wa'lamu anna Allaha la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahin. Maka ketahuilah sesungguhnya Allah tidak mengabulkan doa dari hati yang lupa dan terlena. Neruske pembahasan ingkang sampun kliwat bilih Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad memberi nasihat kepada kita bahwa Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah. Berdoalah kepada Allah dan kalian yakin bahwa doamu dikabulkan. Dan ketahuilah sesungguhnya Allah tidak mengabulkan doa dari hati yang lupa dan terlena. Lahin itu terlena. Mugane alha melenakan kum kepada kalian takasur memperbanyak alha kumut takasur menjadi terlena karena hidup kita hanya dikejar-kejar target. Entuk siji pingin loro, pingin telu, pingin papat, pingin limo. Mek diterima dadi polisi, barang wis dadi polisi pingin munggah pangkate sekolah secapa, pingin munggah pangkate marine kapan hatta zurtumul engko nek wis dipocong ya wis. Mugane lahin itu maknane terlena. Maka tidak mengabulkan Allah doa seseorang yang hatinya lupa dan terlena ketika ia berdoa, yaitu ketika ia berdoa lisannya meminta kepada Allah tapi hatinya tidak menghadap kepada Allah. Nanti akan ada pembahasan tersendiri tentang hudurul qalbi ma'allah, hadirnya hati bersama Allah. Wa amara alaihi salam bi ta'zimil mas'alah. Dan Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam memerintah agar kita mengagungkan permintaan kita. Jangan kita meremehkan permintaan kita. Jangan kita menganggap ringan sesuatu yang kita minta, tapi anggaplah berat dari sudut kita, walaupun enteng dari sudut pandangan Allah Subhanahu wa bijazmiha, dan dengan penuh kemantapan. Nah, satu ciri kemantapan wa alla yaqulal abdu, janganlah seorang hamba ketika berdoa yang mengucap Allahumma ghfirli in syi'ta, ya Allah ampunilah aku terserah engkau. Maka doa yang dilarang oleh Rasulullah adalah berdoa lalu kita mengatakan terserah engkau, seperti dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari radhiyallahu ta'ala anhu, idza da'a ahadukum falyazimil mas'alah. Kata Rasul, jika engkau berdoa maka bersungguh-sungguhlah di dalam meminta, fokus, mantep, wala yaqulanna atau wala yaqulunna Allahumma in syi'ta fa'atini. Jangan engkau berucap Allahumma in syi'ta fa'atini, ya Allah berilah aku terserah engkau. Fa innahu la mustakrihalah, karena Allah tidak bisa dipaksa. Jangan kita berdoa Allahumma rahamni in syi'ta, Allahumma ghfirli in syi'ta, Allahumma a'tini in syi'ta. Ini riwayat
daripada Imam Bukhari maupun Imam Muslim. Jadi itu tanda bahwa kita ini berdoa dalam keadaan apatis atau dalam keadaan pesimis atau dalam keadaan yang buh-buh, ngawur. Allahumma gfirli in syi'ta, Allahumma salimni in syi'ta, misal, ya Allah selamatkan aku, terserah kamu. Ini sebagian ulama ada yang tidak memperbolehkan berdoa dengan lafal seperti ini karena Allah tidak bisa dipaksa. Sampai ini terserah kamu kan cok bingung nggih. Tapi sing genah nek njaluk niku bal ya'zimul masalah, tetapi engkau harus bersungguh-sungguh di dalam meminta, wa yu'azzimur raghbah, dan mengagungkan dengan penuh kecintaan, wa yulihu, dan terus mengulang-ulang, jangan bosan fil masalah, di dalam permintaanmu, wa yuqinu bil ijabah, dan penuh keyakinan bahwa doamu dikabulkan. Jadi menurut ilmu zuhir pernah terserah wis sakarepe Allah, pernah apik. Ini tanda orang yang seolah-olah memaksakan Allah. Jadi Allahumma gfirli mawon ra usah in syi'ta, terserah engkau. Allahumma rzuqni mawon, mukane donga njaluk sugih ke. Allahumma aghnini bihalalika an haramika, ya Allah berilah aku kekayaan dengan rizki halalmu dan selamat daripada rizki yang haram. Rasawi in syi'ta, terserah engkau. Seolah-olah kaya ngece nggih. Sampeyan pine ana wong dongeng temen-temen wonge sak karepmu, sampean bangga apa ora? Wonge ngomong meneh kadya A B C D sak karepmu. Bojone dhewe ngomong nyang Pak lunga dik sak karepmu. Nyang Pak bali ngesuk dik sak karepmu. Nyang Pak nyemplung sumur sak karepmu. Nah, muni kok kuwi iki bongko karo menungso, apa meneh karo Allah Subhanahu. Dadi aja cocok kaya ngoten sampean karo Allah. Mun Allahumma gfirli warhamni warfa'ni misale warzuqni, atau Allahumma hdini, aja Allahumma hdini in syi'ta, berilah petunjuk aku, terserah kamu. Bahasa Jawane sak karepmu. Niki berarti wong ciri ora niat. Ciri wong ora azmil masalah, ora fokus di dalam permintaannya. Dadi cocok, ya Allah nyong njaluk rezeki sak karepmu, terserah engkau. Sampean karo pacar becok dadi pegatan kaya ngoten. Dik ngesuk aku rapel lho sak karepmu. Dik ngesuk aku ora pak jemput awakmu sak karepmu. Suwi-suwi jengkel ora. Jadi pernah apik muni sak karepmu ya Allah, sak karepmu ya asline ngece. Tapi kita harus ya'zimul masalah, bersungguh-sungguh di dalam berdoa, fokus di dalam doa kita kepada Allah, penuh kecintaan, wa yulihu, dan juwet ini bahasa Indonesia mengulang-ulang di dalam permintaannya, penuh perasaan ketika kita meminta dan yakin bahwa doa kita ini diijabahi. Jadi ojo cocok ndonga nganggo sak karepmu nggih, karena itu justru ngece, justru merendahkan, justru menganggap Allah ki sesuatu yang bisa dipaksa. Sak karepmu Gusti Pak ngaipo ora mikiri seolah-olah kaya ngoten nggih. Makane memberi nasihat Imam Haddad, wa yakunu lan ana sapa wong inda du'aihi nalika dongane wong.
iku hadirul qalbi wong kang hadir atine ma'a rabbihi sartane pangerane wong khaifan tur iku wedi minar raddi saking den tolak min haitsu ghaflatuhu saking sekirane utawa min haitsu ghaflatihi saking sekirane laline wong an maulahu saking bendarane wong wa taksiruhu lan pepekone wong fil qiyam ing dalem nandangi bihaqqihi kelawan haqqe bendorone wa tami'an lan ngarep-ngarep fil ijabah ing dalem den sembadani wa inailir raghbah lan merkoleh kademenan likamalil jud maring sampurnane lomo wa sidqil wa'di lan benere janji. Maka kata Imam Haddad wa yakunu 'inda du'aihi hadirul qalbi, maka hendaklah ia di dalam doanya dalam keadaan hadir hatinya. Hadir itu hatinya jangan pergi kemana-mana. Hadir iki yo nang kono, nek gaib kan tidak hadir nggih. Engkau berdoa tapi hatimu tidak hadir di situ, alias malah ke mana-mana. Nek jarene wong ahli tasawuf, ulama sufi, maknane hudurul qalbi niku fahuwa hudurul abdi bil haqqi ba'da ghaibatihi anil khalqi bisababi istilai zikril haqqi ala qalbih wa dawamih, yaitu hadirnya seorang hamba dengan Allah setelah lenyapnya semua makhluk dari pikirannya, karena sebab zikir telah menguasai hatinya dan zikir selalu ada di dalam hatinya. Nek cara kanca bola sing wis ngaji thariqah ya pase nang muraqabah mahabbah fi dairatil qaus, di mana dirinya mengingat Allah, hatinya mengingat keindahan nama Allah, mengingat sifat-sifat Allah. Atine dalam keadaan kaya ngoten, nah lisane dhewe njaluk karo Allah. Utawa nek ora bisa ngrasake kaya ngoten ya dirasake nek Allah ki sik ngawasi dhewe. Coba sampean kerja rumangsa jeragane nang jero ndelok layar sing tersambung dengan CCTV, sampean mesti kerjane sembrikut pura. Wah ki diawasi karo bose iki. Nek sampean ora iso ketika berdoa seolah-olah lenyap semua pandanganmu terhadap makhluk, tegese harapanmu karo makhluk, angen-angenmu karo makhluk semua hilang, yang ada hanya mengangankan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek jare gampang atine mung zikrullah, ala bi zikrillah tatmainnul qulub, hatinya tenang dengan zikrullah. Dadi atine Allah Allah Allah, lisane njaluk. Dadi cocok antara lisan muni Allahumma, atine nyenyuwun maring Allah. Aja kok cangkeme lisane mulutnya muni Allahumma tapi atine malah terlena ngeling-eling nggambarke perkara sing dijaluk. Niki arane ghafil lahin, dia berdoa tapi hatinya lupa dan terlena. Misal ndonga Allahumma rzuqna sayyaratan Lamborghinian, ya Allah berilah saya rezeki mobil Lamborghini. Pikirane bayangke numpak Lamborghini jejere cewek ayu. Niki arane ndonga tapi terlena. Ketika engkau berdoa ya minimal atimu zikrullah, Allah Allah, tenggelam, wis ora ana suara-suara hadisun nafsi, ora ana suara makhluk, yang ada hanya istilah zikril haq
ala qalbi, hatinya dikuasai dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan kok Allah dihadirke nang ngarepe, sebab ora mungkin. Tegese sing dihadirke asmane Allah Subhanahu, di hatine Allah dihilangkan semua bayangan-bayangan tentang makhluk, yang ada hanya Allah. Lalu lisannya meminta kepada Allah, kuwi aqrabulil ijabah, insyaallah luwih perek maring di ijabahi. Aja ndonga tapi atine ghafilin, lahin, lali dan terlena. Maka hendaklah ketika engkau berdoa hatimu hadir ma'a rabbih, sartone pangerane beserta Allah, aja beserta makhluk. Lah priye beserta Allah ki ya wis atine, nek cara wong tarekah Allah atine Allah utawa ya Allah ya Allah, lisane njaluk. Aja kok mengon dhewe kan cangkeme cok ya Latif, atine ya fulus duit maksudnya nggih. Fulus niku duit. Niku arane ndonga kedarung dituruti niku ya krana Allah dugal karo sampeyan soe. Wong ngeki kan urung krana tentu seneng nggih. Ki ngedros bae wis arane istijrat, dibrukke nyah timbang geger kowe. Maka hendaklah ketika kita berdoa agar Allah pun memberi kepada kita, bukan karena kebencian. Anak ngedriel njaluk duit akhirnya donge bongko kan sok duite diserampangke nggih. Nyah ki meriat mono. Dadi nek kowe ndonga kok dituruti, aku iki diistijrat apa pancen entuk rahmate Allah. Maka hendaklah ketika dewi berdoa hati kita hadir bersama Allah, jangan hadirul qalbi ma'a ghairi rabbi, malah atine hadir bersama selain Allah. Ketika ndonga njaluk bojo nang atine malah hadire bayangane cewek ayu nggih. Niki arane berdoa tetapi ia terlena. Jadi kuncine cara ringkese ketika dhewe ngucap Allahumma ighfir lana dzunubana, misal utawa rabbana atina fid dunya hasanah, ki atine dhewe diisi karo mengingat Allah. Jadi lisan meminta, hati mengingat Allah. Lah priye ya wis Allah apa ya Allah terserah. Nek sing wis thariqah ya cocoke nganggo muraqabah mahabbah fi dairatil ula apa dairatil sani apa dairatil qaus. Niki nek kanca-kanca sing wis ngaji thariqah jerone muraqabah mahabbah lesane baru minta. Ini arane berdoa dengan hadirul qalbi, khaifan dan penuh rasa takut, minar raddi, andaikan doaku ditolak, penuh ketakutan dari ketertolakan doa, min haitsu ghaflatihi an maulah, dari sudut pandang kita meminta tapi dalam keadaan lupa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, wa taqsiri fil qiyam, dan juga dari sudut kita ini penuh kedurhakaan kepada Allah fil qiyami bihaqqih, di dalam kita menjalankan hak-hak Allah atau menjalankan perintah Allah. Nyongki isone njaluk tok tapi anut ra bisa, penuh rasa ketakutan. Nyongki ra iso anut perintah Allah tapi kok aku gaweane dina mengi sok sore awan bengi mung njaluk tok. Tapi wa tami'an fil ijabah, juga penuh harapan. Jadi penuh harapan dan kecemasan, cemas. Ya Allah, aku ki dosane akeh. Aku ki ora iso nglakoni perintah-perintah panjenengan. Kaya nek Kanjeng Nabi njaluk ngapura karo Allah kae, beliau mesti ndonga nganggo sayyidul istighfar. Tapukane beri sayyidul istighfar ki
Allahumma anta Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Ya Allah, Allahumma anta rabbi, ya Allah engkaulah Tuhanku. Terus beri la ilaha illa anta khalaqtani, tiada Tuhan selain engkau dan engkau telah cipta aku, wa ana abduka, dan akulah hambamu, wa ana ala ahdika wa wa'dika, dan aku di antara janji dan ancamanmu, yaitu janji surgamu dan ancaman nerakamu. Mastata'tu, tapi aku tidak mampu menjalankan segala perintah maupun ancamanmu. Aku pingin swargamu tapi aku kok sungkan ngibadah karo jenengan. Niki adab Rasulullah bi merasa tidak mampu nggih. Nek ngondi merasa mampu berarti ya wis banget takabure nggih. Maka penuh harapan dan kecemasan hatinya. Wa naili raghbah li kamalil jud, penuh harapan, penuh kecintaan memperoleh sempurnanya kedermawanan Allah. Wa sidqil wa'di, dan kita sangat mencintai dan mantap terhadap benarnya janji Allah. Apa janji Allah? Ud'uni astajib lakum, berdoalah kepadaku pasti aku kabulkan. Wa qad warada, lan teman-teman wis tumeka apa annallaha astuhune Allah iku hayyun zat kang pemalu. Allah itu sangat pemalu. Karena wong ki ora duwe isin akhlake ra kaya Allah. Rasulullah ya syadidal haya, banget isinane, nek ngendi banget ngisin. Yastahyi kang isin. Anallahu astuhune Allah iku hayyun zat kang isin, karimun tur kang lomo ki dermawan. Yastahyi kang isin minal abdi saking kawula, idza rafa'atat kala ngangkat sapa kawula ilahi maring Allah yadaihi kelawan tangan lorone, ayaruddahuma ing yen to nolak sapa Allah ing tangan lorone kawula farighatain hale kotong karone. Di dalam hadis diterangkan annallaha hayyun, sesungguhnya Allah ini zat yang pemalu. Banyak hadis nek wong urip ora tau ngresah maka Allah malu mengazabnya. Walaupun iya ibadah sithik, tapi wong ibadah sundul langit gaweane ngresah maka Allah tidak malu menyiksanya. Mukane takhallaqu bi akhlaqillah, berakhlaklah kalian dengan akhlake Allah. Allah niku Rahman, Maha Pengasih, Rahim, Maha Penyayang. Ana pura sifate Allah ya ghadabu, zat sing jengkelan, ana pura dilangke. Lah Allah ini juga Tuhan yang malu, dan di samping malu dermawan, ia malu jika seorang hamba mengangkat tangannya lalu ia menolak kedua tangan hamba itu dalam keadaan kosong. Cara ringkese Allah isi nek ana wong njaluk nganti Allah ora ngei. Tapi isine isin sing priye ya laisa kamitslihi syai'un. Isine menungso kan jare tutupi raine nggih. Mukane ana wong nguyuh ngacar nganggo sarung sing tutupi raine. Tak takoni lah sampean kok nguyuh sarunge tutupke wajah iki priye lah, sing isin kan rai, kang ngisore kan ora duwe isin jare. Nek isine menungso kan seperti itu, utawa umpetan utawa priye, tapi nek isine Allah priye ya Allah sendiri yang tahu. Isin sing laisa kamitslihi, tidak bisa kata-kata, tidak bisa gambaran menggambarkannya. Pokok Allah itu zat yang pemalu, dan ia malu terhadap hambanya
jika seorang hamba menengadahkan kedua tangannya lalu Allah menolak permintaannya, kemudian hamba itu tidak diberi atau ia pulang dengan tangan hampa. Jadi sampai menengadah mesti diwehi. Wong sadaqallahul azim, maha benar Allah dengan segala firman-Nya, tidak mungkin. Jadi sampai nengadah oke tak akan sia-sia. Kaya wingi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, kita ulang supaya diwiki eling. Diulang-ulang supaya eling. Mugane ana profesor nek seminar tak ikuti nang Bandung ngomongi padha karo nang Semarang padha karo nang Jogja. Prof lah mbok bahasane liya wis melu ping 3 kok padha pirung tentu kowe paham. Nang apa kowe tuku produk misale ndiwe nganggo sikat gigi utawa nganggo pasta gigi merek A karena sering diiklankan. Nang apa merek B ini sebenarnya lebih hebat di lab di apa lebih hebat daripada merek A, tapi ra payu asale ra tau diklanke. Makanya sampeyan cocok bosen ngongkon anak bojo salat, pokoke diklanke terus. Wong Allah bis dino iklan terus hayya 'alas shalah. Tapi yo sing tuku tetep sithik nggih. Aja meneh ra tau diklanke, coke ra ono sing tuku nggih. Diklanke terus dina ping 5. Dadi aja isin mengulang-ulang supaya eling nggih. Maka Rasul bersabda seperti pada bab yang lalu, la yahliku ma'ad du'a ahadun, tidak akan merugi, tidak akan hancur, tidak akan sia-sia seseorang yang selalu berdoa. Wa du'a'u yanfa'u mimma nazal wa mimma lam yanzil. Dan doa itu selalu bermanfaat baik terjadi ataupun tidak terjadi. Ojo cok muni aku isti'autullah ma yanfa', aku wis njaluk karo Allah tapi ora ana gunane, karena Allah wis berjanji baik itu diterangkan dari Al-Qur'an maupun Al-Hadis. Salah satunya annallaha hayyun karimun, Allah ini pemalu tapi dermawan. Yastahyi minal abdi, Allah sangat malu terhadap seorang hamba idza rafa'a ilah yadaih, ketika seorang hamba menengadahkan kedua tangannya, ayyaruddahuma farighatain, lalu Allah menolak permintaannya sehingga hamba itu tidak mendapat apa-apa. Jadi kudu yakin mesti diwehi, mesti niku nggih. Contoh nyong donga ki Allahumma rzuqna, misale permenan, ya Allah berilah saya permen. Ki secara zahir katoke nyong ora permen, tapi sebenarnya aku diwehi. Gusti lu meneh diwi membuka rahasia Allah Subhanahu wa taala. Aku biye ketika nang Mekah ndonga, ya Allah kula nyuwun duwite 4 karung. Kuwi nang ngisor Hajar Aswad. Suk-sukan pindah meneh nang pintu Ka'bah. Ya Allah kula nyuwun duwite 4 karung. Pindah meneh ring Hijr Ismail. Ya Allah kula nyuwun duwite 4 karung. Karang biye nyung nang Mekah ki PJ nggih payah. Nek sampean lunga kaji kan omahe wis gedhong, mobile wis apik coke ya. Nah aku lunga kaji piteran duwe omah ra duwe. Walaupun donge mulih ya duwe omah nggih. Tegese waktu nang Mekah niku urung duwe apa-apa. Nang apa njok dit 4 karung, nyong mulih te Mekah mosok ora duwe omah, ora duwe mobil nyong isin nggih. Mulih te Mekah ora duwe kaeki, pikiran jahnom kan cok kok kuwi nggih. Pindah ring talang Ka'bah, nang atiku kok ora diwehi aku, jare nang kene iki mustajab kok ora teng telepuk karunge. Apa guruku ki to ngapusi po. Nah, setelah diwengku ngaji tentang rahasiane Allah, diwe ngerti. Oh, carane ngai Allah ki kok kuwi.
ora kok njaluk ijo celing dadi ijo, njaluk biru delep dadi biru. Bukan seperti itu cara Allah memberi, tapi pahami isyarah-isyarah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Wong kadang kekasih memberi dengan cara seorang kekasih nggih. Sampean mencintai seseorang kadang memberi dengan carane sampean, dengan cara yang mungkin terkadang menjadikan salah paham ketika carane iki ora difahami. Contoh seorang kekasih kadang memberi cintanya hanya dengan diam, dengan perhatian nggih. Mukane ana lanang waduk saling mencintai, saling memberi perhatian. Waduke niku nek niki cerpen fiksi nggih, nek ana sing ngepasi nyuwun ngapunten nggih. Lanange niku nek mangkat kerja numpak pit tapi ra ana boncengane. Waduke pingine pok jalan-jalan karo lanange bonceng pite, tapi kok sayang wis pite iki ora ana boncengane, reme yo made in gawean dhewe, sandal bodol diencotke nggih. Lanange nek nyawang waduke duwe kalung tapi rantai othok ora ana bendule. Pingine pok lanange nukokke bendul kalung nggo waduke coke luwih katok ayu, tapi mereka ini diam, saling memberine kadang kaya ngoten. Akhirnya lanange kerja, rantene waduke didol tukokke boncengan. Nang dalan pite lanange didol tukokke bendul kalung. Wis rasah teruske nggih. Nah, mugane kadang komunikasi niku perlu. Nah, kadang cok dadi salah paham niki, padahal dia berbuat karena cinta, karena guru ngerti maknane rahasia cinta nggih. Maka jika engkau belum mengerti rahasia kehendak Allah, cocok muni Allah ki ngapusi. Wong Allah ki latifum bi ibadih, sangat lemah lembut, sangat-sangat mencintai, mengasihi hambanya nggih. Maka ia pun akan memberi dengan jalan cinta. Apa meneh Rasul wis nerangke dengan jelas, Allah ini pemalu yang dermawan. Ia malu jika ada orang minta lalu tangannya hampa, tidak memperoleh apa-apa. Wa waradalan wis tumeka aidan halimalih annahu wa postuhune kelakuan iku la yad'u ora ndonga Allah ing Allah sapa da'in wong kang ndonga illa stajaba angin nuruti sapa Allah lahu maring wong kang ndonga. Karena diterangkan sesungguhnya tiadalah seseorang yang berdoa kepada Allah kecuali pasti dikabulkan doanya. Jadi harus yakin. Fa'amma maka anak kalane ayu ajila yinto ngagi-ngagi sapa Allah lahu maring wong kang ndonga maing barang saala kang nyuwun sapa dain. Terkadang disegerakan, ya Allah kula nyuwun omah, rasui sampean duwe rezeki tuku omah, sesuai diberi dengan segera. Wa imma lan ana kalane ayad fa'a yen to nolak sapa Allah anhu saking wong kang ndonga minal bala saking bahaya a'dhama kang luweh agung min zalika saking mengkono-mengkono bala utawa a'dhama kang luweh agung min zalika tinimbang saking mengkono-mengkono doa. Yang kedua, ia dihindarkan dari bahaya yang lebih besar dari doa itu. Ayat dafa'a anhu, ia diselamatkan minal bala dari bahaya a'dhama min dzalik, dari permintaannya itu. Maksudnya nggih cara kasare Gusti Allah niku ngerti aja njaluk kuwi lho le, kuwi iki bahaya nggo kowe. Sampeyan nek duwe anak utawa duwe ngon-ngon wedhus
kemudian wedhus kuwi pak mangan kecubung mesti mok jewer ora krana ngerti nek kowe mangan kecubung kok mendem dus kan kaya ngoten. Mung leh kuwi trimone sing angel trimone nggih ar-ridha bi qadaillah. Trima dengan ketetapan Allah. Ya Allah, kula nyuwun sugih kok dadi wong sugih ora kandhan nggih. Tapi nek muni ya Allah, titikno aku wong sugih ya Allah, kok wene melarat. Allah yang ngomong bahaya kowe iki Kang nek dadi sugih melarat bi kemblete ya. Melarat bi gaya. Apa meneh nek sugih bahaya sampean kocok kufur sampean nek sugih wis kecukupan bae. Sak cukupe bae dhewe cok ora trima. Ya Allah, kula nyuwun lulus ujian skripsi. Ternyata ngesuk ujian ora lulus. Niki dhewe cok ora trima. Padahal mungkin dhewe dihindarkan nek lulus tahun kuwi kurang apik. Luwih apik kowe luluse tahun ngarepe asal sampean ora putus asa nggih. Niki kaya ngoten dihindarkan. Memang kita tidak tahu yang kita suka ini baik bagi diri kita atau tidak, dan yang kita benci itu baik bagi diri kita atau tidak kan kita tidak tahu nggih. Wong kadang dhewe karo dokter pianut padahal mbuh diwe obat apa. Mbuh racun, mbuh obat pahit pokoke karang mung dipeso becok anut tok. Bayar meneh niku krana ar-ridha bi ilmi tib karena diwe rela dengan ilmune dokter. Kenapa kowe ora ar-ridha bi ilmillah? Rela dengan Allah ki luwih ngerti karo awakmu daripada awakmu dhewe ngerti karo wong kadang karo penjalukmu dhewe iki sampean cok pangkling. Tegese karo awake dhewe kadang ora arti ora kadang meneh. Wa amma ayat dakhira lan ana kalane yen to nyimpen sapa Allah lahu keduwe wong fil akhirati ing dalem akhirat ma ing barang huwa kang utawi ma iku afdhalu luweh utama wa akmalu lan luweh sampurna. Dadi Allah nyembadani donga niki dengan 3 cara. Jadi maknane ud'uni astajib lakum, mintalah kepadaku niscaya aku kabulkan. Niku Allah mengabulkan dengan 3 cara. 1, sesuai permintaanmu, jaluk abang diwehi abang. Nomor 2, dihindarkan dari bahaya atas permintaanmu. Ojo kowe tak wehi bae sebab nek abang kowe bahaya. Niku kudu trimo sampean. Wa amma ayat dakhira lau fil akhirah. Terkadang jare Allah engko tak wehi nang akhirat, yaiku pengapurane Allah Subhanahu. Dan yang ketiga inilah ma huwa afdalu wa akmal, yang paling utama dan paling sempurna bahkan dirindukan para waline Allah Subhanahu wa taala. Pun kaya hadis yang sampun kula terangke nggih, ma min da'in yad'u illa stajaballahu da'autah. Tidaklah seseorang yang berdoa kecuali pasti diijabahi oleh Allah doanya itu. Siji, sesuai karo jalukane. Au sarafa anhu mithlaha su'an, atau dihindarkan dari keburukan. Sing mok jaluk kuwi kira apik, tak wehi sing luweh apik. Mugane Allah niku tu'izzu man tasya tuzillu man tasya biyadikal khair, dengan pertimbangan kekuasaan Allah yang baik. Ya Allah, kula nyuwun dadi lurah. Kok ora dadi niku Allah ngerti. Aja-aja kowe nek dadi lurah ra apik nang taun iki. Baru tahun ngarep karang kowe duwe ambisi utawa cita-cita dadi lurah didedekke. Misale nggih. Atau yang ketiga au hatta min dunubih,
atau engkau diampuni dosa-dosanya. Pun dadi tegese nang akhirat kowe nggawa dosa akeh por jare Gusti Allah kowe nek ndonga nang donya kan ora tau mandi yo, ora tau mustajab, kadang diece kanca-kancamu ndongake udan mek terang tambah gedhe. Nggih Gusti wis ora apa-apa. Saiki tak lironi pangapuraku, tak lironi rahmatku. Dadi aja cocok muni nyong ndonga ora ana kanggone. Flashback ring nazar pemikiran yang telah lalu, coba nek Allah niku hanya nuruti jalukane wong dengan satu cara, yaitu cara yang pertama sesuai karo jalukane wong, yo donya cok kacau nggih. Sampeyan nyong kok pingin mabur nggih, mabur. Sing tanggane sengit, ya Allah kok wong mabur kok nyengit patekke bae. Tiba sampean mati, klekat. Bojone sampean nangis, ya Allah duripke, urip maneh. Wah, siklus kehidupan kacau napa mboten? Makane Allah niku Rahman Rahim, pengasih dan penyayang, maka ia punya cara tersendiri untuk mengabulkan doa. Yang penting sampeyan wala tayasu min rauhillah. Jangan pesimis, putus asa dari rahmat Allah Subhanahu. Ya Allah, kula nyuwun omah mewah Gusti, nyuwun omah mewah, nyuwun omah mewah. Ternyata kelakone mewahe mepet sawah. Jare Allah omah mewah nang donya ki ora mewah, engko kowe tak wehi nang akhirat. Dosamu akeh tak ngapura kae lho, omahmu temboke tek emas. Kerikile tek zamrud. Seneng napa mboten? Wong kehidupane dhewe iki sik dawa, sik panjang, ora mung nang donya totok nggih. Maka yang ketiga inilah yang huwa afdalu wa akmal. Jadi tiling-eling Allah berjanji Allah berjanji, berdoalah kepadaku, niscaya akan aku kabulkan. Niku Allah mengabulkan dengan 3 cara. 1 sesuai permintaan, 2 diganti dengan yang lebih baik. Walaupun menurut sampean ora apik nggih, njaluk lulus kok wene ra lulus kan menurut sampean ora apik. Njaluk sugih wene urip kecukupan. Niku menurut sampean ra penak ra apik. Sing nimbang apik karo Allahne sampean nek sekolah sing ngeki nilai A B C, dosene apa mahasiswane dhewe? Ki bocah nilainya B ki B+, B-, C+. Niku sing nentokke dosen apa mahasiswa? Ya padha. Sing nentokke sampean ki luwih apik ndi? Allah. Makane jare hadis qudsi ki wa malam yardha biqada'i falyatlub rabban siwai atau Rabban siwaya ya kena. Jika engkau tidak terima dengan keputusanku kowe njaluk abang tak wejo, ya welcome, silahkan engkau mencari Tuhan selain aku. Nyacak kowe njaluk karo toa pekong. Toa pekong kok ora mandi nyacak njaluk karo sapa meneh? Sun Gokong mbok. Sun Gokong ramandi cacak njaluk karo srengenge. Monggo rakae iki asal kowe gelem resikone. Purun apa mboten? Sampeyan menuhankan selain Allah purun apa mboten? Temenan pura. Ya wis terimalah bahwa tugasmu pokoknya njaluk. Lah Allah akan memberi dengan 3 cara nggih. Makane ketika aku keluar dari Masjidil Haram, tak ceritake malih niki ana wong, Mas sampean ketara santri Jawa Mas, oh ya sampean mesti ahli tenaga dalam, oh ya kok isone ahli beri lah, santri Jawa kan terkenal pinter tenaga dalam. Aslinya ya kula tersinggung nggih. Mosok santri Jawa ora terkenal hafal Quran, ahli nahwu apa ahli sharaf nggih, terkenale ahli. Lah terus hubungannya apa karo tenaga dalam? Wah bosku ki lara Mas lumpuh, sampean cok duwe tenaga dalam bisa ngobati cok karang ra duwe duit pala ngomune bisa bae. Cok nek ana wong ngejak klepo be mune bisa.
sekarang kepepet ora duwe napa ora duwe kerjaan bejone iki kok ngongkon pijet tok tulung bosku dipijeti wis tak pijeti nyong entuk amplop mbuh 120 mbuh 200 real gawe gampang karo wis kelalen nggih 200 real nek dikeruske 600.000 terus nyong balik lah sing lumpuh kuwi mari apa ora ya mbuh kula mboten ngertos aku njaluk 4 karung kok diweni 200 real kecok jare Gusti Allah nggih nek kowe tak wehi 4 karung temenan fake nibani awakmu kowe cok kelenger pertimbangannya kan mungkin nek Allah iso ndongeng karo aku kok kowe nggih ya Allah kula nyun dute 4 karung temen-temen bek akhirnya nyong cok mati kurukan duit nggih jare Gusti Allah rapik kowe iki wis kowe entuk bae 200 real cukup kowe nggo mangan sebulan nang kene 200 real asal ngirit nggih pun kula tampi niki dihindarkan dari yang tidak baik memang nek keturutan temenan priye 4 karung diserampangke wong sekarung picoke pemeneh karunge karung goni sing sekintal nggih karung kan sayangnya nyong jaluke ora tak genahke ukurane karunge babejone nek keturutan setiap sak karung sekintal pripun berarti nyong ketibanan pira ku jalukanmu ki rapi wis tak wehi sing luwih apik metu ketemu wong sing jeragane lumpuh wis gawa ring Bogor wis gawa ring Guci yo ndungeng arepe kono wis tekan Guci Mas tekan Bogor tekan Gunung Slamet pijet ring Indonesia ring Korea ring Cina tapi kok ra mari-mari cak sampean jare duwe tenaga dalem iki tak pikir ki ketara pembantune wis ngeklanke dhisik iki ya wis mbuh tenaga dalem ki apa nyong ora arti nggih pokoke pijeti nyut-nyut wis insyaallah sembuh tapi kan nganggo bahasa Arab sithik-sithik nggih wis nyong entuk amplop ngesuke sampai saiki ya wis ora temu meneh mbuh wis mati mbuh sik urip pokoke intine nyong entuk duit pinten 200 real niku Allah wis paham coke maka ayyadfa'a anhu minal bala a'dham min dzalik dihindarkan dari bencana yang lebih berat dari permintaannya itu jadi kudu yakin nggih ya Allah kula nyuwun mundak pangkat misal kok ternyata ngesuk pengumuman pangkatnya melorot misal niku diijabahi dongamu kan Gusti Allah kondone mintalah kepadaku niscaya aku beri ora kok aku beri sesuai ora kok ud'uni astajib lakum muwafiqan li iradatikum ayatnya kan ora kaya ngoten mintalah kepadaku niscaya aku beri sesuai dengan karepmu lah sing Tuhan iki kowe apa aku jare nek jare Allah kan mestine kaya ngoten nggih makane tak baleni maneh wasiate Imam Ahmad bin Athaillah As-Sakandari radhiyallahu taala anhu ten mriku mboten enten nggih nggo flashback pikirane dhewe mek aja cok suudzon negatif thinking karo Allah Subhanahu. Beliau berpesan sing kula inget nggih la yakun ta'akhuru amadil ata ma'al ilhahi fid du'a mujiban liyasik. Janganlah ketika permintaanmu ini terlambat datang padahal engkau telah terus menerus pagi siang sore malam engkau berdoa menjadikan engkau putus asa fahuwa duminalakal ijabah karena Allah telah menjamin bahwa doamu akan diijabahi fima yakhtaruhu lak la fima takhtaru li nafsik berdasarkan pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala bukan berdasar pilihanmu sendiri wa fil waqtil ladzi yurid la fil waqtil ladzi turid juga waktu yang dikehendaki Allah bukan kamu yang menentukan waktunya kowe njaluk abang Allah sing milihke oh memang kowe pasti wae abang ya Allah nyong njaluk abang ditimbang-timbang wae abang ra pantes wae jura pantes ya wis kowe tak ngapura dosamu tak wehi pengapura besok kowe nang akhirat nggawa dosa akeh
sampeyan tak ngapura. Niku sing nomor 3 niku genahe besok nang akhirat. Mugane nek sampean sedina istighfar ping 1000 utawa wis tobat meninggalkan dunia hitam nggih, karang rambutnya wis mulai wanen kan. Isyarat kon meninggalkan dunia apa hitam nggih. Aja palang kempliti krana urung genah Allah muni faqad ghafartu lak, sungguh aku mengampunimu. Besok genahe dhewe pada yaumul hisab nang ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Niki rahasia pemberiane Allah Subhanahu wa taala. Mugane ana wong njaluk abang wene ijo, njaluk sehat wene lara, njaluk mulya wene ina, niku ana. Niki ilmu rahasia Allah meneh nggih. Sampeyan nek belajar tentang rahasia seneng napa mboten? Wong rahasia ceweke piye mau takokke terus. Cewek iku senenge apa? Nemayang rendi klambine apa meneh. Tapi sampean kok wegah belajar mencintai Allah sehingga engkau mengerti rahasia Allah, sehingga setelah ngerti sampean dadi wong ma'rifat billah dan tidak pernah hatimu akan suudzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Pun wong sampean karo dokter pingan delok, "Dok, saya ini hobi minum kopi lho, Dok." Jare dokternya, "Jangan minum kopi ya. Mulai weruh kopi wedi aja. Kecuali wong budek nggih. Ini nanti obatnya direbus ya, apa ditebus ya, diminum 3 kali tekan mulai resepnya direbus karo banyu diombe." Jare anake, "Mbah, lah kok resepnya direbus ki pri lah doktere kondo. Resepnya kon direbus 3 kali asale wong budek periksa ora ana sing ngeter. Ditebus krungune di nek sampean kan krungu po budek nggih. Resepnya Allah wis tak terang-terangke tapi sik suudzon bae, nyong wis ndonga tapi kok ora diwehi. Pokoke mesti diwehi, ora ana setengah wehi, setengah ora, ana coke wehi, coke ora. Tapi dengan 3 cara, dengan 3 jalan sesuai diganti atau engkau diampuni dosanya, tegese memperoleh cinta Allah sehingga kue moro nggawa dosa akeh puo, kue tak ngapura asale nek kue ndonga nang donya ora tau sesuai karo permintaanmu. Mukane ono satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam sahabat Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu tentang rahasia opo kawula dongeng njaluk sugih diweine melarat, njaluk waras malah weine lara, donge lara njaluk mari tambah nemen. Niki ana rahasia yang harus kita pahami. Padahal nyong njaluke waras Gusti kok wehi lara, donge njaluk apa lara niki, lara njaluk waras tambah larane nemen. Niki ana hadis sing mungkin jarang kita dengar tentang rahasia kecintaan Allah kepada hambanya dan bagaimana Allah mengasihi hambanya dengan penuh rahasia itu. Niki jam pinten nggih? Pun sak jam punjul nggih, sampean kang lesen nyonge sing kesel nggih. Nggih. Asale hadise dawane kok minggu ngarep mawon nggih. Nah niki sing perlu digarisbawahi, berarti Allah nyembadani donga dengan 3 cara. Coba engko nak sampean